Para sutresna budaya basa Jawi, sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun Simon Sumarno Suradilaga kanthi irah-irahan Pepesten. Sita resmi katon surem sinaput mendung ing wengi kang kekes kaya sureming atine Sekar kang ginubet perkara katresnan kang tansah ngreridu. Sekar katon goreh njala atine ngrasakake lelakon uripe kang tansah nandhang kasengsaran amarga tansah dipeksa-peksa dening wong tuane. Ora, aku emoh nek kon nglakoni ngomah-omah karo wong sing ora tak tresnani. Sambate Sekar kuwi lirih. Sekar, bapakne ngerih-rih. Pokoke aku emoh nek ora karo Mas Wasis. Mbok aja wangkal to, Nduk. Kabeh mau rak ya kanggo kamulyanmu to. Kamulyanku? Pitakone Sekar seru. Lah iya to, heri kae rak ya bagus, sugih blegendu. Kurang apa maneh? Panyaute bapakne. Kurang siji, aku ora tresna karo Mas Heri. Kahanan kaya ngono meh saben dina dirasakake dening Sekar. Kang njalari dheweke ora kerasan ana ngomah. Satemene Sekar wis duwe pacangan senajan durung cekel gawe, awit dheweke isih kuliah semester akhir ana Fakultas Teknik Sipil UGM. Nanging wong tuane ora sarujuk sesambungane karo pacangane kang aran Wasis kuwi. Wong tuane mligine bapakne tansah ngina karo Wasis. Endi sing kurang bagus, anake wong ora duwe. Sekar wis ora kuat tenan nampa kasunyatan kang ngrasa atine kaya dijuwing-juwing. Wusanane pikirane wis golong-gilik arep lunga saka ngomah. Tembunge kasar minggat. Wengi kuwi Sekar tata-tata nggawa klambi sacukupe. Dilebokake tas punggung senajan ora akeh, Sekar isih duwe celengan kanggo sangu. Bengi kuwi uga Sekar lunga saka ngomah amrih ora konangan wong tuane. Nanging Sekar mung pamit karo rewange neng kamar mburi. Badhe tindak pundi Ndara Sekar? Dalu-dalu mekaten. Pitakone Mbok Nah rewange. Ora seru-seru, Mbok. Mengko ndak bapak ibu mireng. Sekar wangsulan karo nutupi lambene nganggo driji. Lah inggih, Ndara Sekar, kok badhe tindak menapa wonten sambetan perkawis Mas Wasis? Panyaute Mbok Aminah karo nyuda volume suarane. Hooh. Wis ya, Mbok, aku njaluk pangestumu. Sekar mangsuli karo mlaku alon-alon tumuju dalan gedhe sing dituju Sekar neng nggone budike sing mapan ana kutha Wates. Ora gantalan wektu Sekar wis oleh bis jurusan Purworejo. Esuk utuk-utuk Erni ibune Sekar wis tangi bakda salat subuh marani kamare Sekar. Ndahibo kagete Bu Eni meruhi kamare Sekar suwung. Sakala mbengok undang-undang garwane sing asmane Pak Sarji. Pak, Sekar, Pak, Sekar. Saking serone anggone celuk-celuk,
Pak Sarji karo sajak kaget marani kamare Sekar. "Oh, ana apa, Bu? Sekar kepiye?" Semu groyok Pak Sarji karo ngungak kamare Sekar. Pangirane bapakne Sekar nganyut tuwuh. "Sekar lunga, Pak. Terus piye iki, Pak? Aku semelang tenan." Bu Erni karo tingak-tingung goleki Sekar. "Ya iki, Bu, entuk-entukane menawa bocah diugung wani karo wong tuwa. Wis ben minggat. Ya wis ilang-ilangan endhog siji. Aku ora arep goleki. Paling ning nggone kancane," wangsulane Pak Sarji karo Sengol. "Ya ora ngono kuwi, Pak. Arep piye wae Sekar iki anake dhewe. Aku sing nglairake. Ora tegel, Pak," panyaute Bu Erni karo mingsek-mingsek. Esuk kuwi swasana omahe Pak Sarji katon sepi. Ora ana suarane wong wing. Bapak ibune Sekar padha mikir butuhe dhewe-dhewe. Ibune Sekar banjur klithih-klithih menyang mburi saperlu nemoni Mbok Aminah. Mbok Aminah bloko suta apa anane kedadean sing sanyatane sing dilakoni Sekar. Bis sing ditumpangi Sekar macet ana daerah Sentolo. Kabeh penumpang padha mudhun senajan kahanan isih peteng oleh katerangan saka kenek menawa bis ora bisa nerusake tekan wates jalaran radiatore bocor. Sekar mutusake laku kanthi mlaku embuh satekane karo ngarep-arep mbok menawa ana tumpangan. Udakara sekilo anggone mlaku dumadakan ana pemuda cacah papat mrepeki lakune Sekar. Salah sijine pemuda mau ana sing ngruket digeret menyang gubuk cedhak pinggir sawah. Sapira banggane Sekar bocah wadon kang ringkih ora kuwawa nahan krodane pemuda papat sing lagi mabuk alkohol. Bareng wis padha marem bocah papat mau ninggalake Sekar ijen kang lagi semaput. Merga dirudha peksa brandalan mau. Sang Baskara wis anguk-anguk ning pucuking cemara kanthi sunare kang warna emas cumlorot madangi jagat pramudita. Sekar kruget banjur menyat arep ngadeg nanging awake krasa lemes wusanane lungguh ning gubuk pinggir sawah. Sekar ora bisa kumecap apa-apa mung keprungu ngrintih kelaran. Sekar wis ora duwe pengarep-arep, ora duwe masa depan kanthi kasucene wis ilang direnggut pemuda berandalan. "Oh, apes tenan uripku. Aku wis ora sempurna maneh dadi wong wadon. Mahkotaku wis sirna, musna tanpa teges. Luwih becik aku mati tinimbang urip ndedawa wirang." Ngono cerite atine Sekar. Sakala Sekar ndudah tase punggung. Tujune ora dirampas brandalan kae. Slayer kang biasa dinggo ubel-ubel gulu menawa hawane atis dijupuk saka tase nedya kanggo nglalu. Sekar wis mantep tekade mungkasi uripe kang dianggep ora ana gunane maneh urip neng alam donya. Sirahe wis dilebokake ning slayer sing wis digantungake ning gubuk. Dumadakan ana wong menggak tumindake Sekar. Wong mau wis sauntara ngawasi Sekar. Sekar diruket karo nguculi slayer sing wis nggubet gulune.
Sabar, sabar nak, pikirane digelar, digulung, aja nekat tumindakmu, kuwi dosa lho. Mangkono celatune wong kang nulungi Sekar. Kula trimah pejah mawon, Pak. Kula mboten wonten ginanipun. Harga diri kula sirna. Wangsulane Sekar karo nangis guguk. Wong mau banjur ngeri-eri Sekar kanthi kebak welas asih. Sekar rumangsa tentrem atine krungu kandhane wong mau kang ora liya Pak Mulyana. Wong mau banjur takon werna-werna marang Sekar. Peputoning rembug Sekar diterke bali menyang omahe neng Nyamplung. Wong tuane sakloron ngaturake panuwun marang Pak Mulyana sing wis mbiyantu Sekar satemah bisa bali tekan ngomah kanthi slamet. Bapak Sarji karo Bu Erni plenggongan ngerteni lelakone Sekar. Jroning ati ora mentala nyawang anake ragil. Pak Mulyana uga banjur nyuwun pamit, gandeng wis dianggep cukup. Rong sasi saka kedadian mau, Heri ndesek rembug marang wong tuane Sekar. Bingung anggone aweh wangsulan. Ngerti kahanan kaya ngono, Sekar banjur matur marang bapak ibune. Kula nderek kersanipun bapak ibu, jer kawontenan kula sampun mekaten. Kula ikhlas. Krungu wangsulane Sekar kaya ngono kuwi, wong tuane rumangsa lega merga ora kudu nyaur utang marang Heri. Sekar dhewe ya wis lila mung kanggo nyaur utang. Ringkesing cerita Sekar sida diwengku karo Heri. Pahargyan manten diadani gedhen-gedhenan ana gedung. Sing diaturi udakara wong 2000-an, malah nganggo campur sari, senadyan mung elektonan. Bubaran pahargyan nganti jam 12 awan. Dina candhake ing omahe Heri. Sekar, jebul kowe wis ora? Pitakone Heri sereng. Rumangsamu kowe pantes nampa prawanku. Ora, aku ora ikhlas menawa kasucenku mung dienggo nyaur utang. Wangsulane Sekar ora kalah sereng. Pikirane Heri ora karu-karuan. Campur aduk dadi siji. Keduwung nesu, gething, gigit-igit marang trikahe Sekar sing wis dianggep nyina marang dheweke. Digetuni kaya ngapa wis ora ana gunane. Jer keduwung mono tekane mesti randhat. Dina iku uga Sekar ditundung saka omahe Heri. Rindik asu dikitik Sekar lunga saka omahe Heri, jer atine uga ora seneng duwe bojo Heri. Sekar ora wani bali menyang omahe, wedi yen dikrampyang wong tuane. Pikirane nglambrang ora ngerti apa kang kudu ditindakake. Mak nyut Sekar kelingan karo Wasis, mangu-mangu nanging ora ana pilihan liya. Ancase mono sisan njaluk ngapura nemoni Wasis neng kosane ning Jalan Kaliurang. Wasis kaget campur bunga merga Wasis isih tresna marang Sekar. Giniya Sekar nemoni dheweke kang lagi wae wingi dadi manten. Lho, ana apa Sekar? Wasis semu groyok nakoni Sekar, nanging Sekar ora wangsulan, mung ndungkluk karo sesengrukan nangis. Banjur ngekep Wasis. Wasis ora bisa kumecap,
ora mentala meruhi kahanane Sekar. Karo isih mingsek-mingsek Sekar kumecap. Mas, apuranen Sekar ya Mas. Aku wis dudu Sekar sing biyen. Aku wis ora pantes nresnani panjenengan. Ora, apa wae kang dumadi marang Dik Sekar. Aku tetep tresna. Kandhane Wasis mantep. Tak umpamake rembulan, aku wis ora bunder maneh, Mas. Wis ora wutuh rembulan kuwi, mung kari sak cuwil. Omongane Sekar lirih. Senajan rembulan mung kari sak cuwil, tresnaku ora kurang, Dik. Aku tetep nedya ngrengkuh rembulan sing secuwil kuwi, Dik. Suarane Wasis mantep ndadekake Sekar mongkok atine. Ya mung Mas Wasis sing bisa gawe semangate Sekar ginugah maneh. Lah piye Dik Sekar? Tak terke kondur wae ya? Pitakone Wasis. Ora Mas, aku rawani bali. Tekane aku wis ora betah dadi siji karo wong tuaku sing egois. Sekar semaur karo isih mingsek-mingsek kelingan marang wong tuane kang tansah meksa-meksa mburu kekarepane dhewe. Blas ora mikir atine anake. Lah kersane Dik Sekar piye? Pitakone Wasis lirih. Aku bingung Mas, yen aku mulih bapak mesti ora dadi kersane. Muni-muni ora ana juntrunge. Wangsulane Sekar. Nek miturut aku ya Dik, apike Dik Sekar bloko suta wae karo bapak ibu. Tak terke aku uga arep nuduhake gedene katresnanku tumrap Dik Sekar marang wong tuamu. Wusanane Sekar setuju karo usule Wasis. Sekar sida bali menyang omahe. Neng dalan sakloron padha meneng-menengan. Pikirane nglambrang mecaki kedadian kang dilakoni 3 sasi kepungkur sakarone padha andun katresan ana taman lembah UGM. Sekar, aku isih tresna banget marang sliramu. Senajan wong tuamu ora setuju marang sesambungane awake dhewe, ora ana sing bisa misahake antarane awake dhewe kejaba pati. Mangkono pratilane Wasis. Sekar tumungkul karo dolanan pucuking klambi. Rasane bombong krungu prasetyane wong kang ditresnani. Semono uga aku Mas, emoh kelangan Mas Wasis. Semaure Sekar. Wong loro wis ambyur ana samudraning asmara linambaran katresnan sejati. Nganti sore Sekar lan Wasis lagi lunga saka papan kono. Neng omahe Sekar bapak lan ibune Sekar lagi padha jagongan ana teras. Aku wis lega ibune. Sekar wis bisa diwengku dening Heri. Tegese awake dhewe ora perlu nyaur utang sing ora setitik kanggo modal usahane dhewe. Ngono ngendikane Pak Sarji marang garwane. Aku jane ya ora mentala marang Sekar, ning ya piye maneh. Ya aku mung bisa ndedonga muga-muga Sekar bisa nampa kasunyatan iki. Semaure Erni garwane. Sabanjure wong tuane Sekar mung padha meneng-menengan nganti sauntara. Dumadakan kaget ana motor mandeg bareng ditamatake jebul Sekar diboncengake Wasis. Sakala atine bapakne Sekar muntap meruhi kahanan kaya ngono kuwi. Gineo lagi dadi manten sedina wis purik.
karo malang kerik bapakne nuding Wasis sing dianggep dadi undering perkara nganti Sekar lunga saka omahe Heri. Sawise Sekar nyritakake kedadian sing dialami, penggalihe bapake banjur lilih lerem anggone duka. Rumangsa keduwung sajroning swasana kang sarwa ora ngepenakake ati, Wasis mratelake krenteking ati nedya nglamar Sekar pepujaning ati menawa dheweke tetep tresna marang Sekar. Ya, ngene Wasis. Aku ora bisa mutusi. Kabeh tak pasrahake marang Sekar. Aku wis rumangsa luput marang Sekar. Karo meneh Sekar statuse ra isih bojone Heri. Wangsulane Pak Sarji, Wasis uga matur menawa ora kesusu sinambi ngrampungake kuliahe dhisik. Sapungkure saka omahe Sekar, Wasis ora mulih ning kos-kosan nanging menyang Sentolo, omahe wong tuane, njritakake rencanane. Bapakne Wasis kang ora liya Pak Mulyono ya setuju marang rencanane Wasis. Jer wis tepung karo Sekar lan wong tuane nalika ngeterake mulih ning Nyamplung. Sawise 6 sasi kedadian kuwi, Wasis wis lulus sarjana teknik. Semono uga Sekar statuse wis randha. Sawise dipegat dening Heri. Ringkesing crita Sekar sida wis resmi dadi bojone Wasis. Senajan oleh mantenan ora gedhen, Sekar dhewe bisa nampa kahanan kanthi ulat kang sumringah. Seminggu sawise mantenan, Wasis langsung oleh panggilan kerja menyang Jakarta. Tetesing embun glayut aleman ing pucuking alang-alang. Binarung unining swara oceh-ocehan ning omahe Sekar. Eyang Ti, Astri nyuwun pamit badhe bidhah sekolah. Ature Astri wayahe Eyang Erni karo ngarasi atane eyange. Mak gragap jugar kabeh nglamuning Eyang Erni. Woh, ya hati-hati ya nek nyabrang dalan. Wangsulane Eyang Erni kami tenggengen. Ora krasa prastawa 30 taun kepungkur ngrenggani ngalamuning atine Eyang Erni. Banjur kelingan garwane sing wis seda setahun kepungkur. Muga-muga anak turunku ora ana sing nemahi kaya lelakonku. Duh Gusti Allah, mugi-mugi kersa ngampuni dosa-dosa kula. Amin. Karipta dening Simon Sumarno Suradilogo. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jokolodang nomor 3 dosa gangsal tanggal selangkung Januari 2000 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.